Lah kene ra entuk dungan aku bakal ngadeg. Kok. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Yora. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Oke guys, kita akan makan cilok wah bersama cuangki. Wah. Ini didadek nasi ciyo guys, tapi tenang saja makannya tidak awor di situ karena kita sudah membawa mangkok masing-masing. Yes, biar lebih wow keren. Kita tumplek jadi satu ada di sini. Ini mak. Panas sih. Godongnya itu sampai lolos. Walah kok dombleng. Semoga tidak tembus. Enggak ya? Sebenarnya enggak deh. Binoma. Kereta. Di. Walah sak diteng. Iya. Terus kita. Mak. Kali sendoknya kita ya. Makan dulu. Biar kita enggak nyampah. Dari kono lho, Dres. Apa ini lho sebenarnya? Wow. Berarti ya kira apa? Aku kan di kuku ya ada. Ya Allah sendal kowe mak kok penampilannya kok jembrih banget. Ini laundry. Iki sing apa Mbak komplit? Iya. Dan ses tenan. Kok gak metu, Mak? Panas loh iki. Panas sih, Mak. Waduh. Jas gandos. Cocok di hewannya, guys. Pesona apa? Cilok wah. Saya mak tanem tak fotone sik. Sik pisan. Entek nang ora ya? Nah, wes mak ndang cekli. Iki ya tak suplek ya. Cok kabeh ya. Iya. Iki mix yo, guys. Cilok wah mix apa mau? Mixer basis. Iya, mixer. Enten mak kaya. Iki pedas ora sampean? Nah, sekali banget. Aku iki ora, Mak. Gue jero iki. Iya. Kan ku nek dilebokno iki mempek, Mak. Dek dijemput. Ya ora dijajal berarti ngano wedine ora tedas, Mak. Udah kau watus putak. Puas ndres Papat ae. puas. Iki nek kecut ora? Maksudnya kuat ora? Ya nyah, Mak. Make seger iki juga nyambel lho, enaknya. Iki sih ana loro. Yami. Iki nganggo iki apa nganggo sing ngisi kuwi nggawa? Aku pengen sing iki, warnane iki. Le terokan. Wes sing ndi? Iki. Aku iki. Linda biru. Kenapa? Februari kenapa ya tek ngene? Kenapa? Tak kira iki netak ile. Ada munyunge. Gesek banget. Minggu nek kowe akeh seduh kok. Huyup. Ya Allah. Saiki kita. Endak rep. Oh ya, makasih. Let's go. Iki guys. Wes guys, ki yo. Walah. Piye Mak, seneng. Mak Ngatini urung pernah cilok wah guys, makanya kita ajak Mak Ngatini makan cilok wah ini. Entek pura ya, Mak. Ayo marah pesan telu wae. Lah sing anu. Lah kok diku gak kurang. Wes ya, Mak. Kita tim bawang. Ayo, gas. Di Tripati ya. Guys, tak zoom. Penak opo lah buka kartu tekan. Walah kan Piye masih sisi cek. Bareng gak sarap. Biar manat-manat. Wis dapatane ngati. Nang Prateni sik ndang di review. Wis negake. Wes guys, di Tripati ae ben adil engko wedine nek anu kowe nek ngene ngono. Tapi kene ya. suket iki asih sapa iki? Hah? Iki suket. Suket. Apa, Mak? Ijo Linda. Beras
kan gue aja ngene ya. Kenapa? Nguyap jempole mak atine ngene iki. Cium lah surga. Surga Linda ya. Iya ya, lah aku sampai di surga lah Lah kan ijek suwi. Lah kira neraka iki. Dia makan dia wis muni anak kembut-kembut wis. Iki sendok dienggo nek jiko. Ya, ben beda jiko karo mak. Ora kuat. Ya nek gak iki jiko iki maem. Kok kurang bisa? Iki lho, terus barengan apa? Oh iya. Nah, ngene. Nek gak iki jiko iki maem. Dadi kene ben gak Zamannya sekarang kan sing jiko sing ndi sing maem sing ndi. Yo, kita langsung saja, Mak. Doa. Doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma Mana bagi nanti benar. Amin. Berdoa sesuai kepercayaan masing-masing. Wala, Islam kabeh. Kau butuh. Lidah jenenge, Mak. Lidah mertua. Aku yang pengen lidah mertua. Sawi aku sawi. Cuma iro sih mang. Wes, Aku nak jerepet gitu. ciloke lo Mak jajal, Mak. Oleh iki aku. Olah. Berarti kok harap rep nang. Yo lah ceker. Sosis kuwi sosis. Gimana kok kene Cukup, mah? wes ya. Bola gede mak iki. Kuwi sing isine anu apa jenenge? Ayam suwir. Aja terus Mah. tas. Sing njaluk mau dirimu kok. Yo, Mak. Wah, narat tak boleh nang. Udah kok sejalo. Geger, mama. Wes guys, monggo maam dilakukan dengan suasana yang sangat syahdu. Bismillahirrahmanirrahim. Wes bar bismillah kok bismillah aja. Umum Lah wis biasa ngene bismillah. Iya, aku yang biasa. Yo ya aku tengok kok ya bismillah. Iya lah. Guys, monggo maaf. Jangan itu tak golek Coba golek ngene iki. Iki ame tak tomplekno ini dhewe. Lah aku kemesi. Sing mbok golek ngene iki, Mak. Lagi pertama kali iki, Mak. Mantep ya. Kalau lagi anget, rasanya adem, anget dia. Nek mbek sebelah mbek iki. Kena iki. Guys, ceplak mie lho. Loh, sebelah kan ada semua rame. Tapi aku tak coba ada sebelah sini. Coba coba. Anak doan keju malah ya Allah, jus gandus sing keju. Coba curah ya, Dre. Tapi emang aku memang sih. Ya, gludung. Enggak keju nak. Gue lama arab gimana? Nah, Indra. Apa nang level telu ki wae. Sayangnya mek kakean pentole ku lho. Kamu ora akeh pentole. Sabene tuh ora kena is. Bapak bukan. Kaget aku. Memastikan. Mantap. Iya. Yang depan di siji ya. Bilang dong loh. Punya cerita apa kita hari ini? Kontak hilang. Ya. Ya kan coba irang-irang ya. Rasa ya iko aku. Juga ada tiga nama acingnya boleh. Udah aku sekali. Tapi aku harus ngomong nih, aku elingku tak jabut. Mak. Buahnya seseger ini, makanya aku buahnya sekali. Ya. Jadi ini nanti kita berangkat itu pagi ya, Mak ya. Ya nggak sing komen-komen ya, dibahasin kuwi. Sing komen-komen kuwi. Ya Allah, budayakan nonton video jangan di skip Mbak, tolong sampai selesai Mbak. Aja di skip guys, nek iki. Toneh disclaimer ya guys. Kita kan tolonglah aja kayak Mbak, kok iki gak dianu. Karena mas yang ngekei donatur apa istilahnya sing maringi rezeki juga aja mbok kayak kenapa ngene, kenapa mengharuskan mereka tuh nggak mengharuskan, kita yang mencari jadwal, tapi kita wes ngepasno yo dene yo kuwi kenapa sih guys tidak
mengharuskan ngono lho, semua iki saya kan gelem ora aku ya mengharuskan ini, mengharuskan iki kuwi. Semua tidak ada yang diharuskan bisa ini yo. Apa ini? Tahu. Enak banget rasanya. Enak ya aku seneng ae. Cuma gue mah. Terus aku mau ngomong apa nih? Loh, Kak sesuk isih tetep digoleki, Mbak. Iya. Kok ngene. Aja ya Allah, gak enak sing dibandingno gak sih, Mbak? Emang kene wis diskusi, guys. Diskusi gak terima sedino. Pirang-pirang dino sampai Dan Rara Sukma wis ngene. Kita nggak ikut mbak, soalnya saya ingin nih guys, disclaimer yo. Mereka izin bolos. Hanya untuk kayak ngonon di konten. Kene sing istilahnya nganu mbak keluarga, istilah mbak gurune, yo gak bener kan kok kuwi. Kene ngakon bolos mau tiku jalan-jalan, itu gak bener banget. Padiku ngene, engko pas golek Rara Sukma, engko pas ternyata melok, engko lebih mentingin ini daripada sekolah. Emang kakak-kakaknya enggak ngajarin kok wedine enek pro kontrane ngono, Ini guys. mestinya juga anu wong. Takutnya Soalnya bolos konten. iya dan konten iku gak diterima apa jenenge didelok saka wong ede-ede to, Mbak. Di luaran kan banyak, guys. Lah kok ketepan pas gurune sing ngajar dino kuwi. Betul. Roh izinnya ternyata sakit apa piye. Tapi malah masuk konten ngono lho, guys. Soalnya resiko gak sih, Mbak? Soalnya sih masih sekolah. Terus Mbak Maya juga kan tidak mengharuskan ya sebenarnya. Dia cuma memberi dana bingo kene siapa sing gelem jalan-jalan, siapa sing sampai jalan-jalan. Ning kono juga difasilitasi orangnya. Ini bukan itu gak ngajak iki ya ngerti unggah-unggah lah ya guys. Alhamdulillahirobbilalamin. Emang kudu duwe kabeh lho. Loh, iya, Mak. Kan ini ciloknya mesti cilok. Oh, wes ngono. Wah, pental-pental. Alah. Wes takon gandhi. Iki sing ning ngene anu sing ra takon gandhi. Apa sih jenis masih sing cilok kok? Masa sih? Ki cakare itu gak seneng. Alhamdulillah. Aku senang takar guys. Wis enak banget rasanya ya Kudu Allah. kudu tak uyup. Apa Apa nih? bareng-bareng. Guys, nek man bareng-bareng selalu nikmat Nikmat banget gak ngerti kenapa. banget. Sing Iki awalnya lebih wareg banyak. jadi Iki lebih banyak. pengen nambah neh. Kadang kene yo Mas. Kadang kene yo batu yo, tapi gak di konten kayak Iya loh. siang ngono ki. Pasti kene kakek batu. Aku sayur. Aku kuah-kuah. Ndang. Nah, aku leh. Lah. Kau coba kan mandi gue nak disumpik mertuamu. Lah. Emang Jadi mertua. jadinya ku lidah mertua. Lah ya iki lencak bayang. Naman itu ekstra cukur ya. Iya. Gak apa-apa. Palaman apa makan dene member apa ya? Terus apa ya? Kali. Bahas Apa yang ada yang perlu dibahas? Utah dress kareem ibu apa ya? Enak banget. suara-suara. Maksudnya nek gak ngono lho, ora. Iki ning ngarepe, Mak. Piye mak cocok? Wes lembira iki. Aku kok entuk glekiken terus Lembira. apa nih? Iki leh. Iki. Kalau aku jual cilok ke bayi, emang juga aku orang tau mangan, bukan orang tau Ayo, mangan pernah. nanti jaluk. Apa nasi? Apa nih masih di konten dan Terus apa leh? terus guys Nek ramen pokoknya aku mau nek ramen. Wakanan nopo wis mendem ibu. Wis mendru wis nanu wis masuk orang itu. Mae sing menengah jual miminan. Saya tidak cocok. Ya kok anu kata ya. Apa nih saya cocok? Rasanya Kayak tepung kanji ya. Jeli-jeli. Ya. Dicokoti bunyur klikut kono klikut rene.
Enak banget ya, Cok. Untuk besok guys, kita nggak tahu ya kita bakal kemana karena kini yang manut ya mak ya. Kita manut sama Mbak Maya mau dibawa kemana kita kan dijemput. Penting aku sego rawon. Rawon setan ya mak. Enak sih, kono cuma rawon setan ini jadi. Kenapa? Rawon jenenge rawon setan. Mergo ora pedes tapi mergo bukake bengi jadi. Oh. Jadi iya, jadi jam itu kan. Apa leh le? Apa main dress week? Sampai metu belum. Ngono, Mak. Ceker aku yo. Udah enggak. Wong wedok nek warak ki wis bengong ngene iki. Legek nih. Oh mengontap pantai peh mak. Enak, Mak. Pernah yo sing guys. Kamu lalu. Apa ya, Mbak ya? Wis suyura klarifikasi aku ya. Iya, Oh, tuh kali suku menang. Gula goreng. Iya. Enak ya. Iya, nek ilang. Aku tak WA jam 8. Heeh. Nanti aku ya dirimu. Wala dirimu saiki. Eh, Walah. kata em kumpul mas. Kesel ya. Mas lagi belum mau masak. Aku parah. Kesel ya, Bang. Apa dia Jaksel? Jakarta Selatan. Jakarta Sulawesi. Ya. Sip, mantap gitu. Jerman. Jejerin Mahkamah. Jajare taman ini aku. Apa nih? Mama aku jejerin Mahkamah. Jejere Kauman. Thailand. Ada lagi. Anak iwak ini. Thailand. Ini bahasa apa kan? Thailand, Mak. Thailand. Thailand kalian. Aku nang nggenku ojo lho lepas anak. Thailand lah. Nek nggenku taine kaselan. Karena lanane kaslan. Beda-beda ya. Itu tanggulem tuh. Apa ini? Kaslan. Iya. Aku ya. Taiwan. Taine wawan. Apa nih? Mati ke pasar melawan. Mbak, nanti abi apa? Alhamdulillah ternyata habis. Ini cewek nih. Wah, lebih Malah gede. Aku emang ngene deh. Maaf ya guys, kalau nggak sopan. Sini ngomong mesti duwe anu ki mesti antep-antep ya. Iya. Apa nih mamnya nih? Iku sing berlaku dinggo sing pertemanannya enjoy aja. Puluh tak iki. Mana kita? Iki sing jadi puluh. Iki ketuane. Mulia tuh kursi. Jadi kene ngene. Iya. Ah, walah ya. Coba ning Lempok. Tapi nek awal-awal katanya kene ku masih cek lungguh seko nenek wong adep dijaluk ke nomere ngono kan. ya wis dah kalau ngadeg kae Mbak timbares iki. Kalau juga ngelaset nang ngisor ayo timbang aku diusiri wong kok. Ya Allah, guys, ya ngono ki lah ya. Soalnya tak Jessica kok lali guys, gak ada pesan. Aku mau kan ijek diskusi kuwi terus ki lho. Udah le sidone ya apa mempertimbangkan kuwi. Isone yo weekday guys, nek weekend ini tetep angel. Sing jelas yo weekend ini mesti full. Neng dindi rame. Iki pesen weekday, iku wis rame, penuh. Apane weekend ngono. Weekend iki jelasnya mesti ama-ama ning Surabaya rame, apa-apa kok rame gak iso menikmati. Akhirnya kene ora sida. Iya. Jalan-jalan yo aku yo bingung. Golek tanggal ngepasno ngene-ngene. Tapi jenenge Rara mbek Sukma kan yo wis diijoli lah kok masih bedenda wis dikei duwe ae. Mereka yang ngene, "Mbak yo kita enggak usah anu aja, ikut aja." Wis ngono wis ki wis persetujuan sesama yo guys, gak usah laren ngesakno. Sesok jelas e. Anu jembek rasane jembek. Sesok ki jelas e. Rara Sukma pun lho wis mestine dibudal Mbak Endah dhewe yo. Iki kan dene iki difasilitasi uang ya. Dadi ora sado geger, ora ngejak iki, ora ngejak kae. Kok apane kok sing Mbak Maya sing disalahno. Wis sampeyan nek ora dadi donatur ya ora usah ngatur-ngatur. Bener. Kalau ada ini bolehlah kalian ngatur sepuas kalian. Wis penting karek ndelok kontene, karek nglakoni sapa sing iso budal, ora iso ya budal.
ngono kok bingung ae Nek ora. siji gak iso malah wes tahun ngarep ae. Yo sekarang rasa budal. Heeh. Aku kok gregeten nek pamane Iya, kakean ngatur ki angger ning kelah kota mesti nek sing kena lho yo iki kok. Iya. Nek ngono wis mending ora sebudal. Selain donatur dilarang Ya sesuai ambek instruksine bos yo guys aku ning kene. Apa mbok anakna terah aku kok ngene Mbak Jes ngene ngomongnya kok ngene bukan ngene Mbak Jes bukan ngene. Aku yo ora roh guys. Kowe nek andene sampean panjenengan kabeh kuwi ning posisiku saiki ning kene. Jajal lo. Jajal memposisikan ngono tok ae. Nek ngomong tok aku yo iso, aku tak ning omah, ning HP ngomong tok. Lakoni terus nganu jajal jenengan ning kene posisi ning kene lah. Ben jenengan ki ngerti. Tidak hanya kok lo kan gini. Bisa gini, bisa gitu, bisa gini, semuanya bisa. Bisa mumet, bisa kopior. Aduh. Walah mama, dipakani kok yo. Iya. Di rumah park iki saya aku peturu iki. Ayo turun kene ayo Mas. Iya. Bareng ya. Camping ya. Ayo wes. Ngelemah ning kene ayo. Wes Iya, yo, kita sudah selesai makan. Wes, guys. Saatnya kita ngelekar. Wes mak nang lemahan ngene. Wes turu mak biasane. mana turu mak wis dadang turu kena dandah Walang kok bengi prepare. Prepare apa sih? Golok nabi sida kok prepare. Lho ya macaan no. Iso ngene. Kok Bewi kok mulai masak jam piro? Kowe masak stasiun ngono lho, masak stasiun. Lah kene ra entuk dungan aku bakal ngadeg nek macaan. Kok aku kok rungokno iki. Engko tekan stasiun Pasar Turi kowe ngene kan wektune jek akeh kene tekan jam 7. Loh. Budal iki karek budal hewer-hewer ngono lho. Mah. Oh, lah. pian jaluk pian doro Kowe tak gak turu. Ketae ora, malah ora turu. Mek apa ora turu? Macane sih. Waktune pas pura omah Ora mak. asli dia mata asli mah. Kenapa? Mata. Jajal plere cedak. Cetak cepuk deh. Ngene mek tak cepute. Pep biasanya estimasi masak berapa jam? 30 menit. Boy, setengah jam. Ya dadi umum. Wajar. biasanya malah sak jam dah Dadi kuwi sing ning kereta. Dadi Hayang dadi gawe. Mama mbok rusaki kok krek kabeh. Dadi konten le. Kowe ning kereta ngene. Iya. Masak karo hore kabeh ngono kalau keretane ngene melok. Males kok mendur mek mengisar. Sesuk kene sarapannya apa nih? Isu gak sarapan gak apa-apa. Ora usah lah kok roti, Mbak. Please. roti. Roti, Mbak. Ya berarti sari aku, roti ya berarti aku ning Indomaret kok tak tuku roti. iya mbak Apa neh? Apa? Sanggul. Apa ya paling roti mek ngombe ya. Kok kan tekan Pasar Turi kene golek mang ning gini kono. Area kono yo mak yo. Gak entuk. Kayak entuk non, langsung cepet mangan sarapan. Waduh. Jam itu petik. Emang ada sebutan? Enek es go pecel. Wah. Wah, kira-kira cepo pamele. Ada Surabaya ya makanan. awan sok sore bungis go pecel. Ayo. apa? Suwi. Ayo kukut ae. Rawa nang ngono. Bar mulai suwine. Oh, alah dres. Maksudnya apa ya, Mak? Mas iki? Bahasa alami ya. Susi. Enggak, pakaran opo kuwi? ramen air Segera Ramen. apa lah Tiwul, cikil. Aku seneng ning sik kuwi lho. menyempet ke Linda Krawu. Lah mbak aku dhewe dodolan kuwi kok nang Aku seneng bintang kono kok. Ambil lho, guys. Jess, opel ya. Aku pengen martabak Sambal terus mie terus tahu. Kuwi apa nek Wah, aku campur. tahu teh. Ora tahu teh. Tambah Sing dikei kuah kuwi lho. Sing kula Thailand, somtam. sompiang. Tahu mie. Opel orane aduh. Yes, ku campur. Ora. Sing enek
Menggono. Sing nek seafood. Tebak isi pikirannya Mak Ngatini kan ya wes masalah